usah melok ora apa-apa, Met. Ora apa. Aku tak balik melok TB, Met, iki. Balik yo. Ya apa wis. Bang beliau mbok wirang-wirang. Wong ki nanti-nanti apik sing rukun selalu ngono lho. Alah, telek wong kowe ya ora iso rukun karo dodok ya. Lah, kowe ora iso rukun karo TB padha ae lho. Takon kowe kok. Iki nek apa gelut apa piye? Apa padha eleke. Sing takon kene ae. Melak Aku nek gak mego melak kowe tak tambahi 50 niki lho, Pak. Yeah. Asmara Irama Bali. Budui Wanda Uun jumeneng genti Yidra Asmara. Besar Ki Hajar Sukrot Suwondo. Keduan dan Dikur ya nak ya. Nak apa? DPD Partai Golkar ana ing Kabupaten Madiun ya bengi iki mengadakan HUT utawa hari ulang tahun Partai Golkar yang ke-61 no. Oh ngono ya. Ingkang dipapanake ana ing lapangan Pujasera Jiwan Madiun. Oh ngono ya. Sing dipandhegani dening Ketua DPD Partai Golkar Madiun menjenengane Bapak Mas Hudi. Oh ngono ya. Mengusung tema ya kuwi pendidikan politik melalui seni dan budaya. Oh ngono ya Yung ya. Dadi iki gelar budaya sing diadani dening Partai Golkar ana ing Madiun. Heeh. Ulang tahun yang ke-61 dengan tema pendidikan politik melalui seni dan budaya. Heeh. Mula tontonan sing digelar minangka dadi srana puncaking adicara hari ulang tahun Partai Golkar sing digelar ya kuwi wayang kulit. Oh, ngono ya Yung iya. Cocok yen ngono karo kepribadiane Partai Golkar. Heeh. Yang selalu dan selalu nguri-nguri budaya Jawa melalui seni dan budaya diberikan pendidikan politik pancen ya kaya ngono. Ya. Mergo John F. Kennedy paring dawuh, jika politik itu kotor, seni yang akan membersihkan. Oh, ngono ya. Mula wis sak trepe kalamunta adicara kaya ngene iki nganggo tontonan sing diarani wayang kulit, tontonan tuntunan ingkang kebak marang tatanan. Oh, ngono ya. Yen to nganggo seni lan budaya kuwi nganggo unggah-ungguh, nganggo tata krama, nganggo tata susila, nganggo adab, nganggo rasa. Wah, ngono ya. Mula di seluruh Indonesia Partai Golkar iki nggunakne rasa kepedulian, kepedulian terhadap semua warga masyarakat. Oh, ngono. Heeh, mula wujude tandane ya kuwi nganggo wit ringin. Wit ringin, heeh, pohon beringin iki tegese ngisore mesti iyup no. Ya, tegese iso ngayomi kabeh para masyarakate. Mula bener suara Golkar ada suara rakyat kuwi pancen trep pancen pas. Oh, ngono ya Yung iya. Dengan melestarikan seni dan budaya dapat memperkokoh persatuan dan kesatuan. Oh, iya. Ah. Datan kantun dengan semangat gotong royong untuk mewujudkan Madiun bersahaja, insya Allah bersih, sehat, dan sejahtera. Mula oplos tepuk tangan buat Partai Golkar yang hebat. Kaya ngono ya nak, ya pancen ya kaya ngono. Ah, intine kuwi nak, ya bengi iki Golkar tidak akan pisah dengan wayang kulit ngendi-ngendi dalam rangka HUT Golkar kuwi gelar wayangan. Oh, ngono wingi ana ing pusat Jakarta ya wayangan. Ya ah ya. Iki ana Madiun ya wayangan. Mula sak trepe sak pase yen to wayang kulit iki ketep dijunjung dilestarekke dening Partai Golkar. Oh iya ngestokke dawuh yen ngono. Heeh. Tontonan wayang kulit iki kena ditonton, kena nggo sono hiburan, menghibur masyarakat mon wayang kuwi tontonan untuk rakyat. Wah, ngono ya. Tuntunan cetha kamunta wayang kuwi kebak tuntunane. Yen gelem ngematke lakon utawa cerita sajroning sewengi utuh, iki mesti entuk ora ketang mbuh akeh mbuh sithik, entuk pendidikan babagan wong urip ana ngalam donya iki kudu piye. Oh, ngono ah. Amar ma'ruf nahi mungkar ngono kae ya yo ah. Tindakno sing becik, tinggalen sing ala. Oh, ngono iya. Kuwi kemuat dalam suatu cerita pagelaran wayang kulit ingkang penuh dengan filosofi filosofi kehidupan umat manusia ana ing alam donya. Oh iya. Mula ora aneh ora mokal wayang tetep lestari walaupun sudah lama umure wayang nganti sayahene tetep akeh sing nanggap, akeh penggemare kang sarta akeh sing padha cinta terhadap budaya asli wayang kulit yang telah diakui oleh UNESCO. Mula tahun utawa sasi November diperingati ana ngendi papan ngendi wae sing diarani Hari Wayang Dunia utawa Hari Wayang Nasional. Pancen ya kaya ngono no. Ya heeh. Ngestoke dawuh ya ya heeh. Dadi nek gelem nonton wayang kuwi padha karo wong nonton pengajian, sing apik dinggo, sing elek diguwak. Oh, iya. Heeh. Saya-saya wayang kuwi identik dengan agama Islam no. Tidak menutup kemungkinan semua agama memiliki wayang kulit mergo iki budayane wong Jawa. Oh, ngono ah. Islam piyambak iso sumebar ana ing Nuswantara, ana ing Indonesia kuwi ya lumantar wayang kulit jeng Sunan Kalijaga sing do nalika semono kersa dadi dalang. Siapapun yang menonton wayang pada saat itu kuwi ora diwajibke bayar, mung kon maca surat kalimat syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Dengan demikian pada saat itu kuwi nonton wayang kuwi otomatis masuk Islam. Mula Islam dhewe ya kudu nresnani karo wayang mergo jasane gedhe tumrap penyebaran agama Islam ana ing Nuswantara. Nek nganti wong Islam ora seneng wayang, wong Islam mengharamkan wayang, musyrik-musyrikne wayang, kuwi berarti dolane adoh, kurang adoh, kancane kurang akeh, kopine kurang kental iki lho. Oh, ngono ah, tujune kopine wis metu ket sore iki mau. Ngono ya ya iya. Ya mula Golkar mencintai budaya, budaya utamane wayang kulit. Oh iya. Iya, ah. Ke-61 ya, ah. Kebak karo tontonan, tuntunan karo tatanan. Kabeh ditata. Tata kramane dinggo, unggah ungguhe dinggo wong Jawa aja nganti ilang jawane. Oh iya. Ngestake dawuh yen ngono. Mula sembah nuwun lawan panjenengane Bapak Mas Yudi selaku dadi Ketua DPD Partai Golkar ing Kabupaten Madiun. Uga iki dirawuhi dening panjenengane bapak awake dhewe ana ing Madiun. Heeh. Sing wis kuna ketemu wis akrab kelawan beliaunya menjadi Bapak Bupati. Ya. Panjenengane Bapak Haji Hari Wuryanto SH MAK. Oh, ya keparang rawuh. Ya. Oh, ngono ah. Alhamdulillah aku ya didhawuhi karo Pak Mas Yudi. Ngono setiap tahun insya Allah Partai Golkar akan mengadakan ya kuwi ulang tahun mesti menggelar wayang kulit tur dipastakne dalange panggah awake dhewe. Wow. Ngono ya ngaa. Iki sing dawuh Pak Mas Yudi. Pak Mas Yudi paring dawuh ngono nalika tindak ana kupu-kupun sampean dipatenke. Dipatenke tegese dipateni ngono. Ora dipateni ngono ora. Pokoke ditetapkan setiap Golkar ana ing Madiun ki wayangan dalange awake dhewe. Oh, ngono. Ah, sabda Pandhita Raja Ratu sabdaning pimpinane Golkar ana ing Kabupaten Madiun tan kena wola-wali pindha kowe Kresna tumetesing drancang sikta. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Yen nganti tahun ngarep kok wayangan Golkar dalange dudu aku, lek enek apa-apa ora tanggung jawab. Lambemu ora. Ayo wis dipatene kok, Nduk, wis dipatenke lah ya. Hak paten Golkar kok ya ya. Ngesake dawuh uga bengi iki ya dirawuhi dening Kapolres utawa yang mewakili ana ing Madiun Kota, uga Kapolres Kabupaten Madiun utawa yang mewakili, heeh. Bapak Dandim Madiun, uga ketua-ketua partai becik partai PDI, PKB, Demokrat, Gerindra, Nasdem, PKS dan Hanura. Oh ngono ya. Datan kantun dirawuhi Muspika Kecamatan Jiwan, Bapak Camat, Bapak Danramil, uga Kapolsek yang tidak ketinggalan ya kuwi kepala desa ana ing Jiwan panjenengane Bapak Widayanto. Oh ngono no. Ya, heeh. Wah, Pak Wakil Bupati nggih rawuh. Wah, nggih. Sembah nuwun menjadi Bapak Wakil Bupati nggih rawuh, menjadi Bapak Dr. Purnomo Hadi. Wah, ngono ya. Ya kepareng rawuh. Ya, heeh. Partai Golkar yang hebat. Wah, ngono ah. Nyatane selain dari dukungan seluruh warga masyarakat ana ing Madiun sing nyurung sehingga menjadi Bapak Haji Hari Wuryanto dadi bupati ana ing Kabupaten Madiun kuwi salah satu yang mendukung kuat adalah Partai Golkar. Oh, ngono ya. Ya, yang ngestoke dawuh. Ah, mulai iki sore mau aku orek-orek gawe lagu no. Wah, gawe lagu ya. Mau ning nggon pondokan mau aku orek-orek gawe lagu tak khususke kanggo DPD Golkar Kabupaten Madiun. Oh, ngono ah. Ya, Tondo Tresno ya, Tondo Tresno. Heeh. Lagune apa? Sinom. Ah, Sinom mengko dibacutke karo dangdutane. Oh iya. Ya, heeh. Tondo tresnane awake dhewe kelawan Partai Golkar ya yo heeh. Nah, coba. Sing nyuwara aku njaruk suarane sing banter, sing bantas sapa? Ah, tak golekne pesindhen sing nomor 3 saka kene, Nduk. Oh, ngono ah. Sapa? Mbak Mayang Anjarsari kuwi primadonane Dwijo Laras Indonesia. Ngono ah, ya. Sajake kok jek cilik. Heeh, kuwi jek SMP kok, Nduk. SMP sekolah menengah pertama ora, sampun manak pindho. Ya, Nduk, biasane kuwi Burini. Ya, iki genti kowe. Oh, ngono ah, ya. Ya, yang Mayang Anjarsari. Nah, ya kuwi cakepane tak tuliske sore mau. Ya. Ya jineman. Nah, digawe jineman. Nah, ya digawe sinom nyamat ngono kae ora bawa. Oh, ngono ah, ya. Nano nano nano. Ah, ya. Ya yang kaya ngapa yang suaramu yang. Deh, deh. Ah, primadona kok wis ndoboli. Lah iya, ah, ya. Ya. Ya eben. Gareba daya Gelaring budaya Jawa. Nah. Gelaring budaya Jawa, ya toh, ambak warsa den pengeti. Lah, senggakane iki mau dibaleni kabeh bareng kanca-kanca. Pak Sakerah, ya, coba ji ro lu ya. Pak Sakira asli wong Madura, werna nggon pusaka, mangan duit negara. Wong lor. Pitutur luhur Pak Sakerah asli wong Madura, leren nggon musrakah mangan duit negara, tegese korupsi. Insya Allah Partai Golkar partai yang bersih, jauh dari korupsi. Ya. Ngono ya, ya ah. Iki senggakane digawe kabeh sinden-sinden tak kei jatah sitok-sitok. Ning bersangkutan dengan Partai Golkar. Contoh, numpak dokar aku medun Solo, insya Allah Partai Golkar saya angrembaka. Ya, saiki diwiwiti saka Bu Dwi Kurniawati. Kudu iso. Wis dilunasi lho iki. Nah, ya. Iki hubungane karo duit lho iki. Nek nganti parikamu kok kleru, nek nganti salah iso dipotong bayarane. Ya, ah, ya. Ya, ya. Nano nano. Ayo Bu, hubungane karo Golkar kena, karo Pak Mas Yudi kena, karo Mediun kena, karo Pak Bupati ya kena. Nah, ya. Bu. Ya, Bu. Mangan tahu karo gambar kidang. Ya, luar biasa. Njur menang ngono lho. Bae kudu kali ini ya padha ange ya. Ayo, ayo. Ana sapa jenenge Wanda? Ayo Nda. Nganti kleru kowe kok takon ngambungi penonton lho kowe kok. Ayo, ayo, mesti perawan dhewe kowe karekan ayo. Dagangan iki, Pak. Ayo. Ayo. Aja penonton wong kancane dhewe do gelem kok. Ayo Wanda saka Ngawi, ayo. Mangan sukun karo numpak deker, ayo menyang Madiun nonton wayang karo Golkar. Kadang karo sithik siji wae sing ambung, emut ampunan mut, ampunan. Karo sithik. Ya. Ayo nang Madiun nonton wayang karo Golkar. Pas pokoke sing penting enek Golkare ya. Ayo Mayang, kowe yo ambak nemang yo kudu iso parikan ayo. Niki ini kok Pak, kedah kagem Golkar. Ya ora kudu Golkar ning bersangkutan pada malam hari ini kena Pak Bupati, kena Pak Masudi ya kena. Kula kagem Madiun nggih Pak nggih. Kanggo Madiun ya. Ah ya, ah ya terus. Dalan mudhun tembuse segera, mugi rakyat Madiun tansah manggih raharja. Amin. Ya, ayo Wiwi. Nggih, nggih asli Madiun menika Pak Hariwur pun pirsa, Pak Wakil Bupati sampun pirsa. Mbak Wiwi menika asli Madiun. Nah, alhamdulillah sakmenika Ambak Waranggono ning di depan ada gelar DRA. Wah. DRA iki dadi rondo anyaran. Pun suwe Pak. Wis suwe to? Jare wis rabi neh. Iki ora to? Mboten. Ora. Mboten. Aja wis pirang tahun nek dadi rondo? 2,5. 2,5 tahun. Nggih. Suwe men to. Aja digenepi 3 tahun lho. Suwe-suwe buntet lho pinggo. Alah, mboten nek. Tegese buntet pikirane iki lho. Oh jenenge mosok dadi single parent terus ya kudu ndang enek wong lanang sing iso mbantu ngopeni anake, ya ta? Nggih, mengke digolekke kalih Pak Hari ya, Pak. Oh ngono. Nggih. Ya. Menika rakyat panjenengan Pak Hariwur. Heeh, ya, heeh. Uga iki dirawuhi anu lho, Yung. Saka Ketua DPD Partai Golkar Provinsi Jawa Timur sing diwakili kelawan panjenengane Roko Mas Julianto PH. Oh ngono. Ya Mas Julianto ki ketemu aku sering ana ing acara-acara Golkar. Oh ngono ya, Nak. Ya sembah nuwun Mas Julianto. Heeh, ya. Coba anu Wiwi, ayo Wi, sing lantang suaramu nduk. Tuku roti. Hah? Jalani dibayar, mari membangun negeri bersama Partai Golkar. Ya, luar biasa. Loh, perkara parikane segone langsung metu iki lho, Doan. Tiba kemil iki. Heeh. Ayo, Retno. Ayo, Ret. Nah, ayo, deh, jan. Kene iki kondang pecel pincuk. Nah, ya, heeh. Maka ayam bakar dipangan si cakil, ayo do melu Golkar pimpinan Bapak Bahlil, jos Pak Lil. Iya. Oh pimpinane pusat Pak Bahlil ya, ya. Wah, ya ikan bakar. Ya lagi iki lho cakil doyan iwak bakar. Wis gen, ora apa-apa, sing penting ulun sekone pas. Ayo iki wong Madiun iki Mbak Uun. Nah, ya, ayo. Kudu iso kok. Nah, iki. Ayo, Mbak Uun, jik rok lu. Tuku kates karo tuku tahu, ngucap selamat sukses Golkar tambah maju pilihanku. Ya, dah, pon. Wis kuning kabeh iki. Ya, ya, dalange kuning, sindene ya kuning, yogane ya kuning. Ya, kuning iki saka tembung kudu wening. Oh, ngono ah, ya. Maka Ibu Rini Rahayu. Heeh. Sego pecel. Ya. Nggih. Eh. Mangan kering. Keriyen, Bu, kersane mikir dibanterke riyen. Nggih. Kudu cetha niki kata-katane. Heeh. Maka, ya. Mangan kering. Wadai baskom papat. Pancen wis terbukti. Pohon ringin pengayom rakyat. Cen. Pancen nyata. Ya. Ya, wis komplit ya waranggonane. Heeh, waranggono komplit. Ya, sing penting Golkar tetap di hati rakyat. Oh, ngono iya, heeh. Ya, semakin maju ke depannya untuk 5 tahun yang akan datang juga semakin banyak suaranya. Ya, ya. Yo, coba kaya apa dibacutke sinome. Ya, Nduk, yang. Partai Golkar kang Mundak gawe bingung. Kaping 61. Saire dari atas gelaring budaya Jawa ambawarsa den pengeti Partai Golkar kang kawentar ndungkap kaping 61. Ya, Golkar sesantine piye, Mbak Mayang? Yuk. Sadaya asa Sesantining Golkar. Oh ngono ah. Sesantine piye? Golkar solid RI maju no. Ya, ya. Golkar peduli karo sapa, Mbak Mayang? Yuk. Peduli mring Pandekane DPD Golkar Madiun sinten, Mbak Mayang? Pandekane Pak Marsudi. Ketua utawa pimpinane DPD Golkar Madiun ya, asmane bejane Pak Mas Hudi. Oh ngono ah. Pak Mas Hudi kok Pak Marsudi Mayang iki bisa maca apa ora? Lho, Ayo, iya, tulisannya apa? Tulisannya apa? Masudi. Lah kok maca Marsudi? Mau ere metu dhewe lho, Pak. Oh metu dhewe. Oh, Oh, iya. iki. Oh ya wis ora iso nyalahne lek metu dhewe ngono kuwi. Wong aku lek turu sak metu dhewe kok ya. Metu ngimpine ngono lho maksude. Oh ngono ah ya ah. Pak Masudi diapake? Ketua DPD Partai Golkar oneng Madiun. Oh ngono ah ya. Yo. Dintekne. Ya, dintekne ya. Ya. Hama Muji. Ya, ndonga bebarengan untuk Partai Golkar. Yuk. Hama. Langsung dangdut. Karya Hujan Laras Indonesia untuk Golkar yang tercinta. Pas vokal gamelan kerangin. Hama Muji, Hama Muji, Partai Golkar Tangguk sepisan meneh nak. Ya. RI maju peduli sing kawula pandhegane pamasuci pamasuci Partai Golkar. Golkar terus jaya selamanya. Yo. Sumbang surung kanggo Partai Golkar ana ing Kabupaten Madiun ya, Nak. Ya, heeh, ya. Iki mau asli karyane Dwijo Laras Indonesia. Aransemene sing gawe sing asta kendang Mas Dosen Sri Eko Widodo. Saire sing gawe aku. Oh, ngono ya, Yung. Ya. Ya, seniman iki kudu berkarya. Ndek wingi urung suwi nek ora kleru tanggal 15. Tanggal 15 November kepungkur, heeh. Kuwi aku wayangan ana ning Kabupaten Bojonegoro. Oh, Bojonegoro, heeh. Bupatine ya rawuh, wakil bupati ya rawuh. Oh, ngono ah. Ya tak gene lagu secara spontanitas. Ya, oh kanggo bupatine, heeh. Langsung ning Bojonegoro ndek iki bupatine ternyuh, langsung nyawer aku 2 juta. Kuwi ning Bojonegoro, ning kene mbuh aku ora ngerti ya. Kok mesti ngono kuwi to ora? Wong kowe dipilih karo Partai Golkar Madiun sing dipengestoni kelawan panjenengane Bapak Haji Wuryanto saha Bapak Wakil Bupati, jare Bapak Dr. Purnomo Hadi wis matur nuwun. Wah, wis matur nuwun kok tenan. Nyatane panjenengane ya terbukti. Ya, dadi pilihane kabeh para warga masyarakat ana ing Kabupaten Madiun. Oh, ngono ya. Nggih, mben ya nanti janji karo aku, ya nalika ketemu ana daleme Abah Kirun. Ya de Bapak Bupati, ya Mas Kangko kok kapan-kapan wayangan ke Madiun. Oh, ngono ah, ya. Nyatane ya bengi iki dipengestoni kelawan panjenengane Bapak Haji Hari Wuryanto. Ya ah, ya, matur sembah nuwun. Ah. Nah, apa? Ki ana bintang tamune, ana bintang tamune. Ah. Diaturi tindak panggung ya, Nak. Ya ah, Mas Komet karo Mas Lindro nek ora kleru. Heeh. Untuk mengocok perut semua warga masyarakat. Oh, ngono ya. Selain itu juga pagelaran malam hari ini juga perputaran ekonomi juga sangat luar biasa. Oh, ngono ya. Anggone Golkar nanggap wayang kuwi ya menehi rezeki ora mung ning dalang yoga sasindene lan kru, ning uga menehi rezeki kelawan UMKM sehingga UMKM berjalan sangat luar biasa mergo sing kepareng rawuh ya pirang-pirang. Oh, ngono ya. Ya ngestoke dawuh. Ah, iya. Diaturke. Mas Komet lawan Mas Slindro. Oh, ngono. Ayo kancane gisik gembira. Ale-ale. Asia numpak perahu layar dina Minggu pariwisata. Mas Angguk, Bro. Pak Joko bilang kenceng. Mbak Pir sugeng mirsani wonten ing lokasi. Ya kancane gisik gembira. Anglia numpak perahu layar dina Minggu pariwisata. Alhamdulillah wa syukurillah. Situasi Padang Jinglang, situasi langit cerah sehingga bengi iki secara maksimal para-para sing kepareng rawuh pecinta wayang juga pecinta Partai Golkar rawuh ana ing lapangan Pujasera Madiun. Nggih, wonten jiwan wah. Luar biasa bentuk apresiasi Partai Golkar terhadap rakyat, Pak. Terus uga terhadap seni dan budaya. Budaya. Nggih. Terus. Nggih. Pramila Partai Golkar menika mboten lepat kalian wayang kulit karena kedekatannya bentuk wayang kulit kalian rakyat nalika panjenenganipun presiden ingkang nomor kalih, Bapak Soeharto, menika dengan adanya wayang kulit sebagai percontohan dan pendekatan terhadap budaya kepada rakyat. Maka dari itu, tepuk tangan buat Partai Golkar. Yang luar biasa ya. Nggih. Saya-saya dalu punika matur sembah nuwun, Mbak Cangik, Mbak Matur nuwun Ibu. Kang sapa? Kali panjenenganipun Bapak Masudi, DPD Kabupaten Madiun yang baru dilantik satu periode Iya, bener. Lan ugi ngawontenaken HUT utawi ulang tahun kagem Partai Golkar. Dalu punika pun kula damelke pantun. Kowe ora kalah karo kanca-kanca gawe lagu ki mah ya. Nggih no, bentuk apresiasi dagelan terhadap Partai Golkar, mergo sing nimbali Partai Golkar kelambine mawon kula padhakke kaliyan jenengan, Pak. Oh iya, heeh. Nembe dandakne lak jam 5 nembe dados niki wau. Wah, dadak mergo tangkap Partai Partai Golkar. Golkar, Luar nggih. biasa. Layak ketok kegeden. Ketok yen mboten anggotane, Pak. Iya, ketok lek anggota anyar iki. Ora kegeden kaya ngono kuwi. Ini mboten, Pak, insyaallah niki dengan adanya Partai Golkar semakin solid, Indonesia maju. Maju. Iya. Pantune pun enten. Apa, Mas? Beli timun digawe acar. Cakep. Numpak bumbune enak rasanya. Ulang tahun buat Partai Golkar semoga jaya sepanjang masa. Amin, amin, amin. Amin. Leres nih Partai Golkar. Kowe melu omong apa ora? Eh? Lho, gak omong aku. Kowe iki Partai Golkar piye ngono lho? Aku wis pantun karo Pak Kangko. Sak ora-orane iki ya piye carane iki lho. Lah, apa nak Partai Golkar terus kudu pantun ngono? Ya harus to, Mas, paling gak iki bentuk apresiasi Mbak-mbak Waranggono. Wis gawe pantun, gawe tembang. Pantun ya ben pantun to. Mau senengane pantun wong dhewe-dhewe kok kabeh mbok kon pantun. Aku ora seneng pantun. Lho, lah senengmu Dongane apa? sing penting matur nuwun pertama kagem Bapak Masdi, matur nuwun pun ditanggap wis beres. Ya ta? Sik, tidak hanya sekedar wis ditanggap wis, ning bentuk apresiasi lan dukunganmu terhadap Partai Golkar iki piye ngono lho, Men. Nek Golkar niku mboten usah diomong-omong. Nyun sewu lho. Nek Apa? Sampean ngandani aku iki padha karo nguyahi segara. Lho, sik sik sik. Sajake dek. Omonganmu aja ngladras, aja dhuwur-dhuwur lho, Met. Lho lho. Lah, kula ditanggap Golkar niku ping pinten? Paling jenengan nggih nembe dandane niki, kuning-kuning kita. Lho, kula tanggap Golkar Ping pira kowe? Ping pindho. Lho, siji elektron, siji wayang ki. Lah, ngono kok mbok sombongne Kowe lho. kok ngenyek kanca-kanca Dwijo Laras. Iki seragam iki kuning iki sudah sekitar 10 tahun. Ah, berarti jagani ya, Men. Jagani apa? Jagani nanti tangkap Golkar terus gawe kuning. Ah. Wow, dereng pirsa nek Pak Kangko itu adalah kader berat pecinta Partai Golkar. Lah, nek kula njaba jero kuning kabeh, Pak. Lho, iso iso njaba jero. Lho, kuning. Rangkepan kula nggih kuning saking Golkare kok. Lho, Golkar niki jenengan pun ditanggap bolak-balik tak takoni saiki. Ya, piye? Wis ora ngarah ngerti. Nek ngerti bayaranku pek. Wis rasah bayar indah, Pak. Lho, Met, Met, wis esuk bayar cicilan Mekar Lho, lho. ora masalah, ora tak pikir. Iki totoane mergo Golkar lho iki. Bang plecitmu wayahe bayar lho, Met, kok kowe bayaranmu moh. Bang plecit piye, BRI ya? Apa? Nek ngomong nek sombong men. Partai Golkar ini adalah salah satu partai tertua di Indonesia. Lho, kok iso iki? Pertanyaan saya, Apa? kapan Partai Golkar lahir? Bledos we. Eh. Eh, jenenge nguyahi segara. Mulane aja ngomong sik moro-moro kok tuku timun. Lho, sampean pirsa mboten, Pak? Halah. Gai. Lho. Sampean ditanggap bolak-balik kok kalah karo Komet, aja ngisin-ngisin. Kowe ora usah nyeneni wong kowe dhewe ya ora ero. Aku ya gak ero iki. Lah iya. Lah, nek sik kowe aja ngawur lho. Nyapa? Kapan lahirnya Partai Golkar, Met? Lho, aku iso gelar mesti iso gulung. Takok sing apik, Mas. Mas. Sing apik no. Mas. Eh, kuwi ngenyek kuwi jenenge. Lah, Mas, nyun sewu, kula pengen ngertos ngono. Mas Komet, nyuwun sewu, kula pengen ngertos Mas Komet. Warto iki angel. Kok diomongi kaya. Kowe ngerti? Pengen ngerti. Lahir pada tanggal 20 Oktober 1964. Lambangnya pohon beringin yang sebelah kanan ada padi. Itu ateges mesti partai sing wis mesti dadi, sing sisih kiwa jenenge kapas. Kapas Ki gede? Karepe mesti. Pas. Lho lah. Padi, partai mesti dadi, partainya mesti kapas, dadi. Kapas. Karepe mesti pas. Lah, pas kagem para rakyat. Lho ngono. Lah saiki nek beringin kok warnane ireng, Met. Kuwi mergo garing. Lho. Wis. Omongmu iki gladrah kowe. Omongmu iki gladrah ora Aku ngerti. yo omong karo pikiran dadi Lah yo pikirane kok beringin kok terus ireng ki garing. Lho lah iya. Ireng ki garing ning ada filosofinya. Apakah filosofi dari ringin sing ireng mau, Met? Sak ireng-irenge, sak mati-matine ringin kuwi ijek iso gawe tentreme, iso gawe ademe masyarakat. Lho ngono lho, tepuk tangan untuk Golkar. Ngono. Ning saiki wis ijo kok ringin. Ijo ya? Lah mula jenenge beringin ki bersatu supaya ringan. Ringan. Lah, ngono. Sebabnya apa Partai Golkar kok berdaulat warnane kok mesti kuning, Met? Kuning ki men lumaku kanthi wening. Lho ngono. Eh, kok pinter no. Lho lah ditanggap Iki ulang tahun yang ke-61. 61. 61. Apakah itu 61 artinya, Met? Ya 60 tambah 1 lho. Met, kowe iki aja ngisin-ngisini wong iki awake dhewe iki anggota anyar lho, Met, iki kok. Lho lah ya lho 61 ki yo 60 karo Oh, Met. 61 ki mau apa? Karepe iki apa ngono lho, Met? Komet. 61 ki mau apa? Digenteni Pak. Aku karo ki ya rada mikir lagi teko riwa-riwi cedhake bis lah kok enek sing nyengkrangi Piye? Ayo, cah cilik aja dolanan cedhak bis ngono. Aku diseneni, Pak, nek Gusti jenengan. Oh, iya. Darane arep nguyuhi bane bis jenengan kok. Kale Pak, maksude 61 itu apa, Met? 61 kuwi angka. Lho. Ya wis roh, Met, sing ngoni tulisanku sapa? Maksude kuwi 6 piye 1 piye ngono lho, Met. Ayo ditambahno to, Mas. Lho. Kok ditambahno 6 tambah 1 7? 7. Apa kuwi 7? Bahasa Indonesiane 7. Muga-muga tujuane Partai Golkar terlaksana. Allahumma amin. Ngono lho. Kuwi tok simpel ki, Met. Lho lho lah kuwi lho. Wong ki aku nanti metuki sapa jek urung cetha kok ngono lho. Sik aja neratap-neratapi lho, Mat. Apa kowe bengi iki ora nderekke Mas Kangko pagelaran wayang iki? Gae. Lho, Loh, sik sik sik. Suatu pagelaran wayang itu ada wiyogo, ada sinden, ada pelawak, ada dalang. Itu cara carane pimpinane kuwi tanggung jawab sepenuhnya ada di dalang. Dalang. Oh, no. Lah berarti jenengan kula mungkin manggil jenengan. Hah? Jaluk jenengan no, Mas. Nyuwun jenengan to. Bayarane. Bayarane to? Nggih. Loh, ora. Lho, lho, ya, yang bertanggung jawab kan dalang. Pimpinannya kan jenengan. Iya, bener. Engko njaluk aku boleh. Boleh. Engko tak jaluk nih Pak Masudi. Alah, ya balik rono meneh. Walah sampean iki Mula aku bener to pertama kali matur nuwun kagem Pak Masudi. Ning sampean pirsa napa mboten, Mbak Apa? Cangik, Mbak Limbuk? Sebabe apa Partai Golkar DPD Kabupaten Madiun kok nekake Mas Komet? Enek gandeng jenenge apa? Enten, bukan karena Mas Komet ki dagelan apik lucu itu tidak. Karena Dari beliaunya ngendika Pak Masudi karena dengan termotivasi seneng karo suarane Mas Komet nek nyanyi. Oh. Bahkan Komet dalu niki spontanitas bahwa dia cinta dengan Partai Golkar, gawe lagu karya dengan berjudul Partai Golkar. Ya Tenan Met to yo. kuwi? Ya Met yo. Gak. Loh. Eh, kok aja ngisin-ngisini lho, Met. Tak bacok iku lho. Pancen ora aku malah tratapi. Lho, Met, kowe aja ngisin-ngisini lho. Kowe iki kanca ketok njlomprone kok ketok. Eh, kowe iki aja ngisin-ngisin ki aku lho. Lah aku mulo ngarang kapan? Loh, das disiarne ngoyo-ngoyo. Mas Kangko wau lit ngendika piye pada malam hari ini bintang tamune Mas Komet kali Mas Lindru sing diantu-antu sing dirantos kalian beliau Bapak Bupati beserta Bapak Wakil Bupati Pak Masudi ki kowe dikon nyanyi, Met. Nyanyi ya. Ayo karya Partai Golkar lagune sing piye Partai Golkar? Iso. Mas nadane, Mas. Nah, niki Pak. Ya. Ci, Mas. Ya muga dimae iki uluk salam sih. Lah ayo. Saurunge. Mergo tandha bektimu wong Islam, wong Jawa ki unggah-ungguh sopan santun tinggi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok gede Pak suarane yo. Salam. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu alaikum warahmatullahi Met, Met. Kowe iki ape nyanyi apa mukadimah to, Met? Ya jare kon salam sik. Salam ki nyanyi apa karepe lho, Met? Jarene mau. Wis nyitakno kanggo Golkar lho. Ya Partai Golkar. C. C. Golkar. Tepuk tangan buat Mas Komet. Pancen apik suarane kok. Sing rapi ming kelakuane, Pak. Golkar. Wah, apik inget kita. Golkar. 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 Iki ora sopan. Nyapa lho? Kowe jenenge ra nyipta kok marang ngarang Golkar. Sing ra pengertian iku kowe lho. Lah kok nyapa Lah pengertian? aku blas ra nyiptakno moko nyanyi tentang Golkar iki lho. Kok iso malah goblokno aku iki, malah ketok goblok to ngene iki. Lho, paling gak iki. Ora perkara goblok ning iki ora ya. Iki sudah menciptakan lagu spontan. Lho, maksudnya iki tak kira iki kowe ndek karya tentang Partai Golkar, nek Mas Komet iki juga pencipta lagu, penyanyi hebat. Duwe ning jagane sok. Lho. Jagani sun tanggape saiki kok. Lho, menawa ulang tahunnya 62 kene nek kok. Lah, 62 umurmu apa jek nyandak? Lho lho lho. Kok wapuk kok. Lho, jenenge wong iki menungso jalma tan kena kinira, lagu Purwakanti iso ora? Yo. Iso ora? Jaranan jaranan jarane digeret dokar. Iki mesti Golkar ta iki. Kudune Ah, Golkar muni Golkar. Ah, ya. Iso apa ora kowe? Iso apa ora? Ah, iso. Spontanitas iku, Met. Oh, karek nerusne. Iso ora? Piye? Jaranan jaranan jarane digeret dokar. Sing nanggap Partai Golkar didongakne acarane lancar, jrek-jrek nong jrek-jrek nong wayangan nganti fajar. Alah, kok Met pinter pinter. Ya ampun, bocah kok pinter ngene. Iya iki rene, Met, rene, Met, kok pinter to, Met, Met. Jos kowe, Met, bengi iki, Met. Raimu kaya Doraemon. Aku malah wedi. Mosok nggih, Pak, rene kula kok Doraemon, Pak. Nggih. Heeh. Doraemon, heeh. Jaranan jaranan jarane jaran tedi. Sing numpak ndara bei, sing ngiring para menteri, jrek-jrek nong jarane entek-enteki, sing penting iya nek ini. Oh iya, Purwakanti ya. Bocah lek pinter wasis nggo. Iya. Purwakantine pas. Nggih. A yo A, U yo U, I yo I. Jaranan jaranan jarane jaran lanang. Sing numpak para dalang, sing ngiring para demang, jrek-jrek nong jarane nabrak gedang. Mula Ya pinter ya, Pak. Oh, jarane matane picek kok. Iya lah, nabrak gedang ya picek. Wong ini wasis yo ngene Nggih, iki. mula didongake. Jaranan jaranan jarane jaran wedok. Sing numpak bakul lombok, sing ngiring sandale ceblok, trek-trek nong jarane nabrak tembok. Ya. Tenan pinter. Padha mboke ya. Nggih, wong anu Purwakanti Iya. gone ya ngono. Jaranan jaranan jarane jaran dingklang. Sing numpak para tukang, sing ngiring tukang adang, trek-trek nong jarane kelintangan. Ya. Banyol kok maksa ya, Mas. Aku Jaranan jaranan jarane jarane mati. Mati. Jaran mati. Iya no. Iki diterus Diterusne mau jenenge jaran kok gelem ora iku kok. Baleni to. Jaranan. Hop hop. Oh iso kena selebel kok apa iki lho. Sik. Niki lho maksudnya Mas Don niki. Komet. Maksudnya takon ngiringi. Sapa sing mau riri? Mas Dodo Bunda. Wis, Met. Jair, jare iso move on cae. Wis, Met. Aku ora melok kowe ora apa-apa, Met. Ora. Aku tak balik melok TB, Met, iki. Bali yo. Ya apa wis. Tembang beliau mbok wirang-wirang. Wong ki nanti-nanti apik sing rukun selalu ngono lho. Alah, telek wong kowe ya ora iso rukun karo Dodok ya. Lah, kowe ya ora iso rukun karo TB padha ae. Takon kowe kok. Iki nek apa gelut apa piye? Padha eleke. Takon kene ae. Aku nek gak mego Melak kowe tak tambahi 50 niki lho, Pak. Ayo ditutup kowe. Pak Dok iku piye? Ya, Sora. dah. Pas kowe nek muni. Ya toh. Kok iki kene Mas Dodok kene. Iku Warto. Ya Pri. Sokan ra kowe. Iso iso. Jaranan jaranan jarane jaran mati. Sing numpak rang rumangsani jaran mati kok ditumpaki jrek-jrek nong jrek-jrek nong sing takok nyekarati. Sik. Kok jaran mati yo ditumpaki. Wonge mbok yo ngawur kaya ngono kuwi ora kena ning nyuwun sewu lho. Ah piye? Piye Sak Sendro? Nyuwun sewu lek Mas Komet iku identik dengan keemas suaranya yang hebat. Betul. Niki asli Komet iki mboten Jawa. Ya apa neh? Wis Komet. Aku malah teratap ae. Tak guyu sik. Kebar kiki ngono. Ora to Met. Angel. Ora iso iki pokoke. Wis sak gelem kuwi Met iki kok. Aja mau kelejingan. Piye piye identik dengan aku? Mboten mboten. Lah piye to? Pak Komet niku asline iku turunan Jepang ya Met ya. Jepang ora kowe? Jepang kowe. Oh, jenengmu sapa to kok iso Jepang iki lho? Lho, lah kowe gak ngerti alat berat ke? Lho alat berat ngopo kok karo Alat berat ke? Cakruk bekuk karo kaitane karo kowe apa? Ke merek rak Komatsu to. Iya. Wis roh Komatsu. Iya, iya. Alasane apa? Karo Komatsu guys, njukuk saka jenengku. Lah kok iso jenengmu? Kae kan Komet karo Supriyanto, karepe ngono. Mula tak jenengno Komatsu lho ngono. Wow. Oh, asli Jepang. Pinter tenan kowe asli Jepang niki. Lho piye to kowe? Lek niki lho nyuwun sewu bahasa Jepang niku iso niki Mas. Lah mosok. Alah kandhani. Cah Bojonegoro nek. Met-met omongi met gak percaya modele Pak Kangko nek karo kowe iki. Kula Lah aku Bojonegoro ki apa no? Lho, kula nderek Jepang pun dangu. Dadi apa? TKW. Oh TKW. Nggih. Dadi TKI lho TKI. Tenaga Kerja Indonesia niki. Lho lah iya. Met bahasa Jepange terima kasih apa Met? Arigato. Pokoknya Jepang kuwi anggere ngeden. Arigato. Kuwi Jepang. Oh iya. Angger ngeten Jepang cirine ngeden. Oh ciri khasnya Jepang kuwi. Arigato. Oh, angger ngeden basa. Ya ora ngeden tok, matane mecicil. Oh. Angger pamane terima kasih. Arigato. Oh, bener Pak, bener nek Bener. basa Jepang niku ciri khasnya ngeden. Ngeden. Mbon nyekseni kula. Ya. Wingi esuk kula dolan nggone Komet. Arigato. Ning nggone pojokan mriku, Ah. ning nggone omah cilik niku mbahe Komet niku pas ndodok kalih ngeten kula takoki. Mbah, Komet teng pundi? Komet kuwi metu. Kae bamu ya turunan Jepang. Lah nek mboten Jepang. Lah apa? Kae gegelen. Tak tapuk sisan. Ora yo isu yo mesti ngono kae teko bocah lagi metu ngono kae. Terima kasih Mang apa terima kasih Met? Arigato. Oh, terima kasih. Arigato. Terima kasih banyak Met. Arigato gozaimasu. Selamat tinggal. Oh, sayonara. Sing penting mencicil. Sayonara. Karo mrene matane ngene yo. Matane mencicil. Sayonara. Nek kanca apik Met. Kanca apik Daihatsu. Nek kanca seneng ngrasani ngono kuwi apa Met? Iku wasumas. Wih, Jepang asli niku Pak. Iku wasumas. Lah nek film kartun Met, Iku Naruto. Kok mek kaya Jawa ya Pak ya? Ya meh padha kan biyen dijajah saking suwene. Dadi ada perpaduan Jawa dan Jepang. Ngono. Nek wong gak gelem anake akeh ngono kuwi Met. Ora kabeh. Sik iki ketoke Jepangmu ngawur iki. Lho Jawa karo Jepang bersatu. Kuwi Jepangmu ngawur kuwi jenenge. Anake akeh nek gak ora kabeh mripil ya ora. Kok pipil kuwi Jepangmu jenenge ku ngawur. Ning hebate dalu punika penonton sing akeh kaya kene membludak ya Met. Nggih. Muga-muga Partai Golkar semakin solid. Amin. Dengan kepemimpinan Bapak Masudi yang baru pertama kali ini tapi beliaunya sudah 4 periode sebagai anggota DPR Kabupaten Madiun. Betul. Seorang beliaunya seorang merakyat kanggo warga masyarakat Met. Nggih. Ah, datan kantun misalnya Pak Haji Hari Wuryanto, Pak Bupati, Pak Wakil Bupati juga hadir, Pak Oke, Bupati juga nggih, rawuh. nggih. Nggih. Matur sembah nuwun. Arep mersembahke apa Met? Ah, nyanyilah. Iso ya nyi lagu Sono. apa? Kae disiapin musik ya lho. Oh ya wis wis mriki kene. Kuncine apa? Eh. Apa kalau lagune? Siarno no sing apik. Siarke tang HP. Oke. Ah. Aku biasanya di siarno. Iya, tak siarke. Di MC ini, di MC ini. Ah. Iya iya. Tak Ya, di MC ini. Ah, ndang, Awas. di MC ini sik. Oke, Bro, Pak. ayo, Bro. Siap. Ya. Di MC ini sing apik, saurunge nyanyi iki. Siap, Bos. Ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ngaturaken sugeng dalu kunjuk para tamu undangan kakung putri. Aduh. Para lenggah, para sutrisna budaya pandemen ringgit wacucal ing dalu punika. Aduh. Modelmu kok nyepelekke wong to, Met? Ah, iki wis wong kadung semangat malah dadi lemes. Lah kudune MC ku piye? Yo, ngene iki wis. Terak wae sing modern sithik dadi semangat lho. Terak piye, terak piye? Yo, lho, menggelegar ngono lho. Suarane antep gede, menarik perhatian. Lah kok Piye, piye, Men? Yo. Saudaraku, tak panggilin salah satu artis kebanggaan Jawa Timur Indonesia. Ada salah satu artis asli kelahiran Bojonegoro, Cok. Artis multi talentanya Indonesia. Mas, Mas, Mas. Dalam Kakean guyune. Guyumu kakean, kakean. Kakean guyune ngono kuwi. Dadi nek kakean guyu dadine ora apik, Dok. Anu, Men. Ora apik. Sampean yo ketir-ketir to. Iya. Sik iki meni sapa emang? Eh? Meni sapa bose mau? Met, komet. Oh, Men. Lah gak cok mau to. Niki ora nek MC kuwi aja kakean guyu. Penonton ki moh nek kakean guyu dadi ki guyu ki sithik wae ngono lho. Yo, Men, sithik ae. Rasa oke-oke. Oke, baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis kondang Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Sedengan ae tak bacok iku iki. Ketaku. Guyumu ku sedengan ae rasa ngono kuwi. Heeh, kakean. Lah jure kon sithik. Sithik yo sing apik. Sedengan. Ayo. Baik saudaraku semuanya. Semuanya penonton pada malam hari ini yang sangat istimewa. Ada salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Lah kowe wis mulai iso. Ngono wis suwi gak ngono kok. Kudune di briefing sik yo. Lah iya, pinter kae, anu, Men, kae pinter kae wis lendro kae wong raine gajah tok ya. Lho yo. Apa, Pak? Padha iki kanthi gulu. Berarti gulu. Duwe kok nganti Ngono kalungan modele kaya numpang geger. Oh iya digulu. Siarno. Oh ya nyanyi sing apik. Iya, modern lagune Cah Nom. Saderenge penjane Bapak Haji Heri Wuryanto. Oh, Bapak Bupati. Heeh, Nggih. iya. Ah, sakniki napa mangke? Ya monggo. Oh, diaturi sakniki. Enek lagu sih. Lagu Lagu sih. Lagu, Ah, nggih. iya. Yo, kali ini masih bersama artis kebanggaan Jawa Timur, Co. Bersama Cak Komet. Ayo, Met. Sebuah lagu spesial untuk semuanya yang sudah hadir. Wow. Sabira Mas. Ribuan kilo jalan yang kau tempuh, lewati rentang untuk aku anakmu. Ibuku sayang masih terus berjalan, walau tapak kaki penuh darah, penuh nanah, seperti udara rikomu berdemene mung welas isun. Mas, Mas, Mas. Welas. Iki gak Banyuwangi to, Mas? Banyuwangi iki. Iwan Fals ganggu Ya bos ya kayak lagune Demi nggih, Mas. Heeh, iya. Mau ngarep Seperti udara rikomu berdemene mung welas isun ngelep. Mas, Mas, Mas. Kok kaya iya? Banyuwangi. Ya, Banyuwangi. Liyane sing apik malah siji wong. Lah iya. Iki Banyuwangi iki nguber welase lagune Demi. Alah iya. Lagune Demi Cak Nan lho, Mas. Kaya iya ya. Iku kok Melakne liyane Iwan Fals iso Roma Irama iso. Roma Irama iso. Jalukmu apa? Roma Irama. Roma Irama. Yo, Roma Irama. Harga diri, Mas. Oh. C. C. Kok C terus to, Met, suwengi iki, Met. Ayo A minor. G G G G G G. Demi keimanan boleh lapar, demi keimanan, demi keimanan boleh miskin, demi keimanan jangan pernah ditukar dengan apapun. Keimanan ini. Kowe udekmu lho kakean. Lho, rumah pancen nek. Hah? Oh. Nganggo mik ngono. Oke. Lek pengen nyanyi ki ngaturi Pak Bupati. Ah, Beliaunya iya. juga pinter nyanyi. Pak Wabub malah sangsaya nggih, Mas. Apa ya, nggih? Nggih. Biasane nyanyi nggene abahe Pak Wabub ki lagune. Weh, ngoten nggih. Lah monggo. Oh, jaturi, Met. Aturi tindak panggung. Oke. Nyadong duka ingkang kathah mboten ngirangi raos hormat kula panjenenganipun Bapak Bupati kalian Bapak Wakil Bupati. Lendro, Sendro. Nggih. Ya. Ya, diaturi tindak panggung nggih. Monggo. Heeh. Wari wis. Panas-panas mlaku Ora nggawa payung, sandale diseret, dramakane mlentung, Surabaya kengker, fungsine Madiun, Madiun Jakarta, janji rukun tetep merdeka. Panas-panas mlaku ora nggawa payung, sandale diseret, dramakane mlentung, Surabaya geger, fungsine Madiun, Madiun Jakarta, janji rukun tetep merdeka. Ayo bersatu, Madiun tambah maju, ora usah rono rene, gotong royong nyambut gawe. Ayo bersatu, Madiun tambah maju, ora usah rono rene, gotong royong nyambut gawe. Nggih, Bapak. Monggo Bapak. Ah, ya nun. Nah. Malih nggih Bapak. Siap, nggih. Aduh dan. Pak Bupati kalian Nggih, Pak Wabub. Wabub. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu Bapak. Wah, iki lho Met. Nggih. Pak, enten apa, Pak? Lho. Kok enten ngopo to? Kok salah ya? Kowe ngomongmu aja ngladrahi Bapak diaturi kene kersanipun badhe paring dawuh menapa kagem warga Madiun terutama untuk Partai Golkar. Oh, nggih. Monggo, Pak. Monggo Bapak. Bus. Sugeng dalu Mas Kangko lan sedaya mawon. Sugeng dalu Bapak. Ini dalam kalian Pak Wabub sepindah menyampaikan selamat kagem Partai Golkar ulang tahun yang ke-61. Numpak dokar dateng Malang. Nggih. Boten kesupen ngagem baju. Nggih. Selamat warga Golkar menang, insya Allah Indonesia maju. Amin. Niki dalem kalian Pak Wabub nyuwun dumateng sedaya masyarakat khususipun Kabupaten Madiun sing penting saged guyub rukun mewujudkan visi misi Kabupaten Madiun yang bersahaja, bersih, sehat lan sejahtera. Pun pokoke mboten sah neko-neko sing penting guyub Rukun. Nggih ngoten Pak Dalang. Nggih Bapak. Amargi niki acaranipun wayangan nggih mboten sambutan. Ngoten nggih. Nggih. Sing penting masyarakatipun tetep guyub rukun. Ngoten nggih niki penting nggih dalam sampaiaken. Monggo niki ingkang badhe nembang Pak Wakil Bupati. Oh, ngaten. Nggih. Luar biasa. Iki suarane Met. Ah. Wah, Pak Wabub wis terkenal kok. Senengane napa Pak niku? Lintang Asmara ya Pak. Lintang Asmara. Ngaten nggih. Nggih, pripun Pak Wabub? Nggih dalang. Nggih, siap. Menika di hari ulang tahunnya Golkar yang ke-61, mugi-mugi Golkar betul-betul jadi partai yang selalu menyinari Indonesia. Jadi lintang asmara kagem Partai Golkar. Ya, siap. Nggih. Duet dengan sinden sing pundi Pak Wabub? Lah, Napa sing asli Madiun? Napa kula monggo, pilihke? Mbak Dala- Sampeyan Mbak pilihke sapa? Presiden. Oh, Mbak Un, Mbak. Mbak Uun podo-podo wong Bonsari. Wah, nggih. Monggo. Met. Kudu Mbak Un nomor loro. Oh niki nggih. Oh. Ngawur mripate. Iku Mbak Iin kok. Komet. Monggo Mbak Un kok. Mbak Uun. Nah, ayo. Yo, kalau campur sari ya Mas. Nah, sesuai request saka penjane Bapak Mas Yudi. Kudu diwenehi campur sari. Ya, ah, ya, ya, ah, ya. Lintang Asmoro Golkar menyinari Indonesia. Ya. Coba, yuk. Luar biasa. Luar biasa, Mas Kangko. Nggih, Pak Babu kok suwanten nggih sae. Sae Tak komen nggih. iki dereng Pak Bupati mungkin grigis. Lho, kowe kok ya kepiye to nek grigis, Pet? Senengane niki. Nah, Pak Bupati ki aku apa jenenge iki Napa, Pak? kulino nyekar caping gunung Caping gunung. Supaya ora lali karo sejarah. Sejarah, betul betul betul. Nggih, jas merah lho, Met. Nggih. Heeh. Apa jas merah kuwi, Met? Jangan lupakan sejarah. Lah, kowe kok pinter tenan, Met. Aku wis bayaran yang ngene iki. Oh iya. Partai Golkar lunas kok ya, Met. Lunas. Ora munggah wis bayaran kok. Bayaran. Monggo Pak Bu, monggo Pak Bu, Pak Ari. Nggih. Saben bengi Ya. nyawang kona. Pas niki lah yo. Jenglenge kurang. Oh, jenenge. Oh, nggih. Langsung iki, Pak. Saben bengi. Nah. Saben bengi Ya, ayo Met, dicekleng Met. nyawang Yo yo. Amin, nggih, Pak. Nah, iki lho, Met. Jenenge blek. Coba nyuwun, Mas Dodok, Mas Dodok. Mas Dodo, Mas Dodo. Dodok iki kok. Dodo. Mas Dodo. Lah kok Mas Dodok iki kok. Terus piye? Aku njaluk jenggleng, Mas. Aku njaluk jenggengan. Pak Wabu, Pak Wabu. Nyapa? Cari duit. Eh. Mesti ngono sing sini kancane iki kok. Gak oleh. Gak oleh iki kok. Gak sida. Njaluk donga. Yen memajang mung nganggo Ayam. janur kuning. Oh iya. Dengar Leleng. enak men, Met. Pisan amarem cakku Met. Kembang Kembang wae weton gunung. Kok saya kompak to karo aku. Mari jenenge padha musuh. Pacitan. Ayo. Sarwi jana. Oh. Kowe joget rene aja cedak-cedak Lali Pak tak Wabu. sinden. Pak Wabu mbok jenggleng ngawur iki. Kene cedak kene. Lali yo. Panas ujian. Janjine piye, Mas? Janjine kepiye? Aja mesem-mesem, aja mepet-mepet. Panas udan aling-aling caping gunung. Senajan wadon sarta Memandang suarane Segarane Ayo wi, Pak Bupati dikancani wi. Langsung dateng Mas. Segarane. Wi wi Gemarang Madiun. Mane banyu. Suwan njur kelingan anak yen tak openi saiki ono. Jarene Wayang nggih, Pak, nggih. Gayeng, niki perjuanganipun Partai Golkar sudah 61 tahun. Mudah-mudahan betul-betul bisa dirasakan oleh seluruh masyarakat, khususipun Kabupaten Madiun. Amin. Syukur bisa Syukur bisa. Iki kersane mboten lali janjine. Oh, lali janjine, Pak. Nggih. Pak Dewan-dewan iki kersane mboten lali kali janjine. Oh, siap. Siap. Mbok menawi Pak Masudi kepareng tindak panggung ugi. Oh, Pak Sudi. Monggo, Pak. Oh. Nggih. Ah, lali janjine. Ah, ya. Nggih. Kalih monggo monggo kene. Monggo kali Mbak Reno Jongpe, monggo. Nah, Mbak Un kali Mbak Reno Jongpe. Nah, jadulke. Lali janjine. Ah, iya. Betul. Nah, ya. Monggo sareng-sareng. Bergembira dalam rangka HUT utawa ulang tahun Partai Golkar yang ke-61. Ya, semakin joyo joyo hanjayeng bawono. Yo, garape dicampur gamelan plus musik. Yuk, dados. Ayo. Sing tak tunggu kowe ngajak neng Tawang Mangu nganti lingsir sengene ana kene aku yen patipun malah pateni mangkel aku mangkel yen kepethuk pipimu pasti. Niki wong Jiwan teko napa mboten niki? Kathah. Oh, dugi nggih. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Pokoke nek wong Jiwan ini janji mesti dugi. Nggih. Nek ora dugi piye wong wis kadung dandan lho. Janjane kowe ning lagakku berani. Telepon pateni mangkel aku mangkel yen kepethuk pipimu mesti. Golkare teko apa ora Golkare? Teko nggih Pak Masudi. Nggih. Janjane kowe Sami-sami, Bapak Haji Heri Wuryanto. Yes, Mbak Kaswun. Berkah barokah sedayanipun. Madiun tetap rukun, Madiun tetap gotong royong menuju Madiun yang bersahaja. Oh nggih, sembah nuwun, Pak Wabup. Nah, nggih. Nah. Siap. Met. Sebagai koordinator, Ah, iya, koordinator piye? Koordinator piye? ya harus disamalakatakan. Sama ratakan. Ah, disamalaka, samalakata, samalakata barang. Sama Nah, itu ratakan. Nah, ya. Saya kalau rotone, Mas. Pun. Setuju mawon jenengan kula pasrah nggih. Pun, bos. Oke. Ya. Anu ki sak komen, Cak Slendro. Oke, wonten dawuh, Mas. Menika wonten dawuh saking panitia, wonten sawetawis pembagian doorprize. Oh, nah, nggih. Usul kula Pripun? Sampun ngantos dipun telasaken mancing limbukan mangke gara-gara nggih diundi malih malih. sing bagian sing antep-antep hadiahe. Oh, nggih.